nama-nama bumbu sing digunakne sing biasa tak gunakne. Iki facil ya. Himayang biasanya aku guna nih. Hoyang gimana nih? Apa jeneng kan? Sing rasanya rata kecut-kecut kayak jeneng apa? Lali. Sik lali. Cuk. Betu tu cuk ya. Pak, iki tu pak cang. Kicau pak cang. Iki lu sai kae nek ten siao chong fen nah iki lu cari lu apa jenis kihak ju kihak jui biasanya digunakan nenek karungan biasanya ceng salat sama dah kipau ciu kan. Sang dia kai fen iki kan iku bekas fasang cong tu tak wayinan kulo. Iki mbah apa jenenge? Iki tinggi mi ono kae bekas iki tak wae iki. Garam. Oh ya. Iki cimen pan. Ha, cimen. Fuyi ke fuyi nah e kaya aja kaya yim lat cifen. Ngày mai dì mua chi phấn đi kia phá chi phấn đi kia xăm sạp hồng phấn đi kia xăm sạp hồng phấn. Nah biasanya tu tulis ini niki kaya niki kisap, niki sam sam sam.
Iki Hong Fen. Hong Fen. Jimin Iki Hajiu Sailap. Hajiu Sailap. Apa ini? Kira lagi apa ini? Apa ini? Di channel tahu sih. Iki laju yang laju yang kita laju yang. Mulu jualan lebih siang ikicu pacu iki hakcu. Kaya iki ya hak cuy. Hak cuy. Nah, kon laju. Iki laju fun. Iki laju. Iki Fakok. Ki Fakok. Ini homie. Kodong salam ki homie. Boleh kita nengok dulu. Kayu manis kita nengok. Fati. Ki Fati. Sinda. Sunda. Sunda tapi jarang gunanya Sunda sampai pukulan Sunda. Kiam, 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 dulu, kiam. Lain kali kok ketemu yang aneh. Welcome to bye bye.